Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalih Bu Vivi ting mriki. Pripun kabare bocah-bocah ing omah? Muga-muga anak-anak kabeh sehat walafiat. Ayo sinau basa Jawa ing semester loro piulang siji babagan tembang dolanan. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman nafi'a warzuqni fahma. Amin. Bareng kalih Bu Vivi ngenali tembang dolanan. Ayo podo sinau jaranan padang bulan. Dondong apa salah lan cublak suweng. Kuwi kabeh tulodo tembang dolanan. Bareng kalih Bu Vivi ngenali tembang dolanan. Ayo podo sinau jaranan padang bulan. Dondong apa salah lan cublak suweng. Kuwi kabeh tulodo tembang dolanan. Sing dadi ancase pasinaon dina iki yaiku 1. Ngartike tembung sing angel saka tembang dolanan. 2. Ganepi tembung rumpang saka salah siji tulodo tembang dolanan. Apa iku tembang dolanan? Tembang kanggo bocah-bocah cilik. Biasane ditembangake bebarengan karo kancane sinambi dolanan. Tembang dolanan isine pitutur utawa nasihat. Pitutur ing tembang dolanan babagan maneka warna kayata bab kajujuran, kadisiplinan, agama, gotong royong, lan pendidikan. Ciri-cirine tembang dolanan yaiku duweni watak nyenengake ati. Tembang dolanan ana loro yaiku gagrag anyar model baru lan gagrag lawas model lama. Tembang yaiku padha karo lagu. Nembangake tembang dolanan marai ati krasa seneng lan iso kanggo sarana ngenali babagan apa wae ing lingkungan sekitar. Ngandong opo becak
Negesi utawa ngartike tembung sing angel. Dondong yaiku buah sing kulite alus nanging isine kasar. Salak buah sing kulite kasar nanging isine alus. Duku yaiku buah sing kulite lan isine alus. Andong yaiku tukar kang digirit nganggo tenaga kewan utawa jaran. Becak kendaraan sing dilakokake nganggo tenaga manungsa. Timik-timik tegese alon-alon, indi-indi. Dondong apa salah, duku cilik-cilik, artinya dondong apa salak, duku kecil-kecil. Ngandong apa becak, mlaku timik-timik, artinya naik andong apa becak, kalau jalan pelan-pelan. Adi nderek ibu tindak menyang pasar, artinya Adi diajak ibu pergi ke pasar. Ora pareng rewel, ora pareng nakal, artinya tidak boleh bawel dan nakal. Mengko ibu mesti mundut oleh-oleh kacang karo roti Adi diparingi. Artinya nanti ibu pasti akan memberikan oleh-oleh atau hadiah kacang dan roti. Adi atau kita akan dikasih. Cuplak-cuplak suweng, suwenge tengkel lantar, mampu ketundung gudel, pak empong lera-lere sopong guyun delekake sir, sirpong delek kopong sir, sirpong delek kopong. Cuplak-cuplak suweng, suwenge tengkel lantar, mampu ketundung gudel, pak empong lera-lere sopong guyun delekake sir, sirpong delek kopong sir, sirpong delek kopong. Cuplak-cuplak suweng, suwenge tengkel lanter, mampu ketundung gudel, pak empong lera-lere sopong guyun delekake sir, sirpong delek kopong sir, sirpong delek kopong. Kagiatan siswa, jawaban pitakon 1-5 kanthi bener. Jawaban ing buku tulismu kanthi rapi nggih, terus dikirim ing Google Classroom. Pungkasane pasinaon maos hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun, tetep sehat, disiplin lan sregep sinau. Bu Vivi pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.